Yo, kula nyuwun kepakipun. Sampun katur Pak Mardi kali lelagon. Jenje. Surayudawana lan ugi Suralaras original music. Ya, nggih. Menika maraksan wonten laladan dusun Kamal. Kanthi adicara bersih dusun. Nika kerjasama Karang Taruna Sumber Rukun Kamal. Sasa Audio Sound System mijil saking tlatah Sumuran Kemadang Tanjung Sari. Sarwa Sago Organizer menyediakan persewaan tenda dekorasi dan bola pecah dan lain-lain. Mas. Nggih, Bola pecah niku kan cari mawon. Pak maksudnya iki sing ngunggahke. Oh, ngoten. Bola pecah kan gampang. Oh, nggih. Mek keri wae. Lah yo nek kari dhewe ngunggahke malah mendhuwur kok pecah no Pak. Oh iya. Pak. Lan menika ugi ngaturaken sedaya warga masyarakat wonten ing laladan Kamal RT 6 ugi wonten sak kiwa tengenipun Pak Wali. Lan menika katuraken dhumateng sedaya sutresna budaya. Menika jadwal main Surayudawana menika salajengipun wonten tanggal 25 Mei wonten laladan Serpeng menika ingkang pun ginakaken Babak Putri. Salajengaken tanggal dan 11 Juni menika wonten Masiki Panggang Ngasem Kepiri Tanjung Sari full 3 babak. Alhamdulillah. Nggih. Derek ndedonga mugi-mugi saged lancar sedaya. Menika saderengipun ibadah salat maghrib kawiwitan menika pun aturaken setunggal kali lelagon tembang nggih Pak. Nggih, monggo. Derek lelagonipun mbok menawi simbah ki dereng ngersake lelagon-lelagon ingkang jumbuh kalian swasana kok ya Pak dados dereng turun setunggal lagu nanti kita di tarweh. Tarweh Mbak Tarweh. Ini luar biasa sound systemnya dari Sasa. Matur nuwun. Sasa nggih menika kondang kaloko wonten Siring Kidul menika Pak. Was pokoke jos jizes. Nggih. Wah, nggih Mas Agus ini. Nggih Pak Agus. Nggih Pak Agus. Nggih matur nuwun. Mas Jarot. Jenje Pak Wardi dawuh. Iki spesialis tinggalipun rasulan. Rasulan. Iki arang-arang kiri metu. Oh, lagi ono sing enggal nggih Pak nggih. Oh alah. Nek ngeten iki nggih kula sanes kirek Pak. Kike, lah wong kirek cilik ngene iki walah le. Kike kirek buldog kok. Are kok mau du. Dicimbah-mbah kok. Jarang aja anakku iki. Walah Mbak Siska. Jangan sembrono kok. Dan ngerti iki apa ngerti kirek syariah. Kanggo Mustofa. Kanggo Mustofa ya lah. Wah berarti Surayudawana gadah generasi penerus Pak. Jos, kaya cilikanmu biyen. Aja ngelak derek. Menjiwai tadi joki. Surayudawana.
audio sound system